lu sih kan saya apa lah kamu ya bentar mau shooting ya usah aku coba bisa deh lu pan warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad 'abdika wa rasulika. Silakan Nabi Ummi wa ala alihi wa sahbihi sallam taslima qadri azamati dzatika fi kulli yaqtin wa hin amma ba'du hadratal muhtaramin para alim para ulama ingkang tansah kula takdimaken para sepuh pinisepuh telah senajan yang sepuh ingkang kula mulyakaken terkhusus dumateng sahibul hajat panjenenganipun Pak Yudo ingkang kula hormati hadirin hadirat rahimakumullah lan khususipun dumateng putra putri yatim desa Kendal Dulur ingkang kula sayangi alhamdulillah wonten ing sonten menika kita saged pepanggihan wonten ing majelis menika ing menika wonten ing dalem Pak Yudo mriki kanthi kawontenan sehat walafiat boten manggihaken alangan setunggal menapa. Salawat salam mugi-mugi tansah katur wonten ing ngarsane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang kula hormati kanthi ringkes kemawon sonten menika acaranipun menika buka bersama sekaligus santunan yatim. Ingkang susunan acaranipun pertama pembukaan kabeng kalipun sambutan saking sahibul hajat kabeng tiganipun langsung santunan ngaten pamit nggih hasil sampunipun santunan mangke kausia setik ngoten sabat danipun menika mangke nggih menika napa doa menika penutup sajenggot mangke insyaallah ramah tamah buka bersama monggo acara menika kita buka sareng-sareng kanthi ngalap barokah suratul fatihah mugi-mugi wiwit awal antos acara menika mangke berakhir boten manggihaken alangan sedaya menapa mala hadini ya khaliquli niyatin sholihah al fatihah salah jengipun ingin neko sambutan saking sahibul hajat tempat panjang berpayu tunggu
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirrabbilalamin, wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin, salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana muhammadin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Dumateng para alim ulama ingkang rinten dalu tansah semanding kitab suci wahyu ilahi pinonto panuntun kiblating manembah ingkang sayektos kula takdini sliwat manipun para sesepuh pini sepuh para bapak ibu ingkang kepareng rawuh lan dumateng adik-adik kula sedaya ingkang kepareng rawuh ingkang tansah kula tresnani sepisan munjakaken rasa syukur ngersanipun Gusti ingkang Maha Kawasa Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng megaraken song-song ing karahayun jembaraken tebaning kawilujengan satemah ing kelenggan siang punika panjenengan sedulur kula tansah dipun paringi berkah nikmat taufik sarta hidayahipun sehingga saged makempal manunggal kanthi boten wonten alangan sunggal punapa amin Allahumma amin. Selawat mimah salam mugi tansah katetepna kunjuk junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenenganipun pinangka mustikaning para umat jalma pinilih ingkang sampun ngantos nuntun tumuju wonten ing marganing kautaman mugi panjenengan sedaya lan kula tansah dipun agemi pinangka umatipun pikantuk pitulungan saha syafaatipun binjing wonten ing alam yaumul kiamah amin Allahumma amin. Salajengipun kula ngaturaken agunging panuwun matur nuwun sanget awit keruan panjenengan sedaya ingkang sampun nglonggaraken wekdal kepareng rawuh wonten ing mriki sepisan malih kula ngaturaken agunging panuwun ingkang salajengipun kula ugi nyuwun pangapunten ingkang sanget mbok bilih anggen kula nampi karawuhan panjenengan sedaya wonten kirang mesti kathah kirangipun anggenipun lungguh suguh utawi kupuh ingkang kirang pranane dumateng penggalih panjenengan sedaya sepisan malih kula nyuwun agunging samudra pangasamu lan salajengipun mugi ing kelenggan siang punika wonten ing acara silaturahim siang punika sageta berkah lan barokah manfaat maslahat fiddini fiddunya wal akhirah amin Allahumma amin. Salajengipun mangke dumateng bapak ibu adik-adik sedaya sekedhik saking kula mangke sareng-sareng buka bersama ugi wonten santunan dumateng anak yatim boten menapa-menapa namung mriku betahipun namung gedhekaken rasa syukur mugi perjalanan utawi anggen kula makarya anggen kula gegulang wonten ing samadyaning kabudayan tansah pikantuk ridhanipun Gusti Allah tansah pikantuk berkah tansah rahayu tanpa reridu wilujeng tanpa pambeng boten wonten alangan sunggal punapa. Salajengipun kathah kirangipun saking kula pribadi nyuwun pangapunten ingkang agung wallahul muwaffiq ila ahwami thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dipunaturaken. Salajengipun inggih menika santunan yatim perlu menika monggo dumateng ingkang kawugan enggal dipun samektaaken. Niki anu Pak, setunggal mboten saged anu sakit. Nggih. Anak-anak monggo anu diri-diri berdiri sedaya mawon.
Allahumma sholli ala Muhammad monggo sedaya manut. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا Alhamdulillah pelaksanaan santunan sampun kita laksanakan sareng-sareng. Samangka monggo kita nunggal dhateng acara sajengipun menika sekedhik tausiah dumateng panjenenganipun Bapak Abdul Manan. Monggo dipunaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'du. Pertama, saran-saran monggo kita harus syukur wa syukur dikolina alhamdulillah wa syukurillah ala ni'matillah. Salah sini pun salawat dan salam kita sah kunjuk di mata junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mugi-mugi sarono ngadang-adangkan makos mau sholawat minjing tembi minjing yaumil kiamah kita pikantuk syafaatipun. Amin amin ya rabbal alamin. Pertama kula ngaturaken panuwun ingkang sakjengipun kesempatan sonten menika kula sakonco niki panitia tapi pengelola anak yatim Kendal Dulur kula Pak Mundir lan kancawan menika dipun keparangaken sowan wonten dalipun sak yudo bahagia. Kula mikir-mikir ngantos drosing kula kok bahagia ya apa ta ciri. Alhamdulillah menika menawi mboten huak menika anggota Les Bumi napa leres napa. Nggih. Ternyata wong NU ya kan padha rawake dhewe. Lembaga Seni Budaya NU. Bahagia menika nama panggungi pun bareng kiai dandani akhlak tapi JTV ini kok bareng kirun ayo ngakak alhamdulillah sakit silaturahim perkenalan kalian masyarakat lingkungan wongkong Kendal Dulur miliki mungkin-mungkin silaturahim menikah istri-istri bekto barokah sopo wongi pengin panjang umure lan murah rezekine fal yasil rahimah. Sapa wonge pengin gampang rezekine lan dawa umure mongko ngenengno silaturahim. Sonten menika kaleksanan mugi-mugi barokahipun lumeber dumateng khususipun Cak Yudo sakeluarga lumeberipun kita sedoyo. Kados kadhawuhaken Cak Yudo kala wau pancen yektosipun kegiatan sonten menika ingkang dipun arep-arep barokahipun. Kula kemutan cerita ingkang nyebabaken asbabun nuzulipun surat Taubah ayat 75. Critane niku berkaitan kalian sahabat Sahlabah bin Hatib Al-Ansori. Niko cerita sangat terkenal. Sahlabah niku nalika ekonomine pas-pasan sregep ibadah sholat jamaah lima waktu ora tau ninggal, selalu ikut aktif sholat jamaah lima waktu nalika ekonomi ini pun pas-pasan. Nanging ketika sholat jamaah lima waktu si Sahlabah niku mboten nate nderek wiridan suwi-suwi nang masjid segera pulang. Nanti suatu saat konangan kalian Kanjeng Nabi dicegat, Sahlabah mantek kosik nyapot sampeyan ki kapan bar sholat kok langsung layu mulih. Kanjeng Nabi izin kula estune ngaturaken ngaten iki, kula niki klambi sing resik sing anyar nggih namung sak setel niki mesoran karo dhuwuran niku nggih dendenan kalian bojo kula. Bojo kula den salat ngaten iki liyane namung klambi telesan nggih ampun kiai. Dadi Sahlabah wis suwi waleh dadi wong larat ya pingine Kanjeng Nabi ya ndongakne. Suatu saat ditegur malih Kanjeng Nabi, Sahlabah kok kesusumen to? Nggih Kanjeng Nabi. Estunipun mbok kepareng panjenengan iki ndongane kula ben dados tiyang sugih matur to Kanjeng Nabi. Sahlabah urip sing pas-pasan kaya iki tak kira luwih apik. Nalika sampean iso syukur lan qanaah. Nanging nek kula dados tiyang sugih malah kathah ingkang saged kula perbuat to Kanjeng Nabi, kula saged ewang-ewang perjuangan Islam. Wis to Sahlabah syukurana urip sing eneng iki. Nggih Kanjeng Nabi, wangsul berkali-kali, akhirnya ketiga kali apa keempat kali Sahlabah memberanikan diri menyang yo dadi wong dan duwe iki kesel. Suwi dari wong larat wae. Kanjeng Nabi, kula nyuwun jenengan dongakne to Kanjeng Nabi saestu. Punto, kula lek pun ekonomine berlebih kula tak tenanan ewang-ewang dateng perjuangan Islam. Ya wis to aja lali ya Sahlabah. Muga-muga ekonomimu iso dadi api iki tak sangoni wedhus siji iki wedhus iki wis meteng iki pengki matur nuwun Kanjeng Nabi. Nah mendo setunggal iku dingu karo Sahlabah
cepet banget oleh babar wedhus niku wau nganti wedhuse salabah jumlahe ewon. Krana jumlahe wis ewon, salabah rada telidor oleh ibadah. Sing asal iki 5 waktu aktif ibadah nang masjid, boso wedhuse wis akeh, salabah mung iso nglakoni jamaah zuhur karo asar. Bertahun-tahun nang kota Madinah wedhuse wis bek dinggangon dene nggon. Jaman biyen niku wedhus mboten dineng mboten namung kandang. Wonten kandang namung nalika dalu, nalika mlumpuk. Ning nalika siang digurak wonten pangonan, butuh lapangan padang rumput ingkang jembar. Ning kutha Madinah pun mboten nyekapi, akhire salabah minggir ning pinggiran kutha Madinah. Saya arang mulai salabah jamaah saged dhuhur lan asar. Saya akeh wedhuse akhire salabah wah iki wedhus kuwi ngrusuhi tangga. Mergo jumlahe wis ewon, kadang-kadang wedhuse makan pagere tangga. Iki lek penake ngono tak gawe metu di luar kota Madinah saya jauh. Akhire salabah saged jamaah namung salat Jumat. Suatu saat datang ayat, turun ayat kewajiban zakat. Kanjeng Nabi ngutus sahabat kalih supaya nemoni salabah. Lali janjine, biasa wong kuwi lek wis mukti wibawa kadang-kadang lali karo prasetyane semula. Sing arep melu nyumbang perjuangan Islam ananging tekane wis dadi wong sugih, salabah lali. Nanti viral, cara saiki viral. Salabah ditarik zakat enggak gelem. Iki Kanjeng Nabi iki nyapa to narik pajak. Zakat kalian pajak kan siji niku. Lah zakat iki titik sekedarnya. Ning gendeng salabah wis bertahun-tahun orang bayar zakat lumpuk. Tur rebuse jumlahe wis ewon. Wih Kanjeng Nabi kok iso narik pajak iki piye to? Enggak gelem. Iki pajak dituku zakat jenenge sakmene kae iki. Nah. Apa ucapane salabah niku viral kondang. Bebarengan kalian turunipun surat Taubah ayat 75 sampai 78, salabah akhir krungu bahwa salabah mendapat teguran keras saking Gusti Allah. Nah, dengan terpaksa salabah membayar zakat nih nalika semono kalian nganyi Nabi mboten ditampa. Niku namung sekelumit cerita bahwa sedikit tapi barokah itu lebih bermanfaat. Pramilo panyuwunanipun Cak Yudo niku sarana kegiatan menika dipun harapaken tumurunipun barokah saking Gusti Allah. Napa ingkang sampun kaparingaken dhateng kita sedaya, napa wontenipun dipun syukuri, mugi barokah. Umur ingkang barokah, rejeki ingkang barokah, sedayanipun barokah. Pilih nikmu 7 menit ya. Nah, cerita sekedik niku wau mugi-mugi. Iya. Teko ngendi man? Iya. Teko. Iya. Barokah menika menapa to? Barokah menika ziyadatul khair. Ziyadatul khair, tambahi kebaikan. Dados napa ingkang dipun paringaken dening Gusti Allah dhateng kita niku dadosaken menumbuhkan kebaikan untuk kita. Eneng peparing Gusti Allah berupa kekayaan kados ingkang kula critakaken salabah kala wau, pemberian harta yang berlimpah tapi tidak barokah. Akhirnya seperti apa yang dialami oleh salabah kala wau. Ananging sekedhik ingkang kita tampi, kita syukuri kanthi qanaah, dawuh Gusti Allah, la in syakartum la aziidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Sekedhik kita syukuri, insyaallah kalian Gusti Allah dipun tambah. Boleh dalil mesti di anu wis cukup semangat mawon iki pelawak pondok nih. Kula kinten ngaten mawon ingkang saged kula aturaken lepatipun nyuwun ngapunten
Mugi-mugi estu-estu pepanggihan ing sonten menika pepanggihan ingkang dipun ridhoi dening Gusti Allah lan sedayanipun pikantuk barokahipun. Amin amin ya rabbal alamin. Makatan akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dipunaturaken dumateng panjenenganipun Pak Abdul Manan ingkang sampun paring tausia kultum cerita sekedhik kalau aku laras-laras menyentuh datang hati kula hati kula mungkin-mungkin ingin menyentuh datang panjenengan panjenengan sami niki kuliling ini adik-adik anak-anak yatim niki amplopi diadai-diadai ini mungkin itu kecer engko digoleki lek digoleki ndak nemu mungkin disai utawa dilebokne nggih disai monggo ibu-ibu monggo anu sing sing nggih nggih sanu ae yo nggih disai mawon engko lek kecer ndak ijole lho isane ya kan ndak ijole nggih disai. Oke, pun selanjutnya pun monggo kita dherekaken acara doa minangka penutuping adicara sonten menika dumateng panjenenganipun Mbah Amri monggo matur pandu doanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi ta'ala wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Man hadniyah wa kulli niyati shalihah sayyun lailal munfatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد Salatan tunjina biha jami'il ahwali wal afwat wa takdirana biha jami'al hajat wa tutahirana biha min jami'il sayyat wa tarfa'una biha indaka ala darujat wa tubalighuna biha aqsul ghayat min jami'il khurati ful hayati waqtal mamat Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana zulamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, para rawuh, rahimakumullah, kan desa pun kawasi pun doa acara menika sampun berakhir. Saking pribadi kula minangka penyusun acara kita langkungipun yun agungnya pangkutan bilai taufiq wal hidayat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.
Sini. Jalan, Pak.